Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur, selamat siang lur, selamat beraktivitas. Kali ini mbangane nganggur iki lur, tak ngiris-iris sawi iki lur. Iki sak lembar iso dadi 3 utawa 4 lur. Lah iki sawi iki rencana arep tak nggo makani burung kenari lur. Burung kenari nek wingi tak nai apa jenenge kangkung. Lah iki ndelalah mau pas ana bako lewat ngerti sawi ngene iki terus ning bojoku ditukokke. Nah pokoknya gur tak nggo pakan manuk kenari ngene lur. Iku bar tak cuci iki lur, tak cuci. Nah garek makake nggo manuk kenari iki lur. Biasane tak candelke ngene iki lur. Tak candelke ning saben kurungan. Iki kurang luwih enek 10 sangkar lur, 10 sangkar, makanya tak naik sawi yo saben kurungan tak naik. Iki sing posisi lagi netes wis netes, tak naik sawi. Nah iki sing red siskin iki lur, red siskin biasanya tak naik kangkung, lagi tak coba tak naik sawi, kira-kira gelem apa ora. Nah iki saben sak sangkar tak nei sak lembar cuilan ding secuil nih lur. Wis pokoke karo ngirit nih lur, karo pengiritan iki. Yo kala-kala ora gur biji-bijian lur, yo dinei sawi ngene iki, kadang yo kangkung. Wis pokoke sayuran sak duwene. Iki kabeh wis tak nei, muga-muga kek manuke iso mbrana lur. Matur nuwun.